Piye ni? Entuk ora? Kok sik. Nek ora entuk tak bres-bres ngono rampung kabeh iki. Antasena, piye, Mbah? Sabra. Sabar kok sabra. Ah, wong kok kemarai tratapan ora. Rembuke urung rampung kok sar dibres-bres apa? Udan apa? Lah saiki aku tak takon karo kowe. Kowe iki wong endi? Kowe iki wong Kurawa ya dudu, wong Pandhawa ya dudu. Kowe iki wong delok. Kowe iki ra duwe sambung rapet apa-apa karo Kurawa. Lah kok melu-melu perkara iki? Saiki sing bener kowe apa aku? Modar kowe. Lho, Bapak Dura kok gumejeng. Remen kula, Nger. Ah, kula niki ndek putu wis anggeni wong pinter menika remen sanget dan omongane jan ceplas-ceplos-ceplis. Nggih. Nggih, wah kula ya marem. Nggih, kula ya marem. Tur dasare kuwi ora cocok nek ana wong liya li. Melu-melu perkara iki. Sami nggih, kula ki mboten cocok nek ana wong liya melu-melu perkara niki. Niki perkarane Kurawa karo Pandhawa kok wong ngono-ngono kok melu-melu. Ora usah wedi wis anggeni, ora usah wedi. Lho, Eyang Durna kok mbombong aku. Wis tak bombong ora usah kuwatir. Sik Kakang Durna kok dadi kaya ngono. Wis sampeyan asa melu-melu ku nek dadi perang kula mungsuh sampeyan. Lho. Kok iso ngoten? Ngoten mawon Mas beres pokoke. Ya sekali-sekali Durna iki dadi apik ya ora masalah ora. Terus karepmu piye aku man? Al-Fatihah kunjuk Kiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Jagat Dewa Bathara Paman jebona jating bocah ning lare menika ora iso dirasani. Iya. Bareng sing teka wis anggene kok migrenku kumat. Kaya mak cenut-cenut Kakang Durna. Pripun Dewate? Niku ayah sampeyan sing sowan. Wis anggeni sing pun minggah wonten ing Datulaya. Ah, gandhak Plegudung Swaru Kembar Semarante. Apalah. Kula lepas tangan lho, Dewate. Nggih. Kula wis matur nek didhawuhi apa-apa nek ana magepan wis anggeni kula ora melu-melu. Nggih, Kakang Durna kula semanggaaken. Nggih, wonten dawuh. Dipun timbali nggih. Wis anggene wigatosipun menapa? Sampun cetha. Ewadene kedadipun piji wonten ngarsa Maduka anak Prabu Ngastina. Wis anggeni. Badararja saprata munggir cah bagus. Pangestune Siwa Duryudana slamet tekaku wa. Aku ngatur kesembah bektiku kunjuk ngersaning Siwa Duryudana ya wa. Yo, ndak tampa. Pangestuku tampanana Tak gegem dadiake jimat. karo sapa kowe musuhan ngarsaning wakmu ing Ngastina. Janjane mau mung kepengin ijen ning gandeng ana sing nguwatirake keslametku ya kuwi kakangku sing bagus dhewe Kakang Antasena. Mula tak keparengake ngetutake lakuku wa. Antasena, apa Pakde? Rarja sapraptamu. Slamet tekaku aku ngaturke bektiku katur ya Pakde. Yo tak tampa. Kakang Antasena, Piye? komplit men Ngastina. Wis ora usah kuwatir. Kowe mung kari omong nek kira-kira ana sing ora entuk lan kowe ora sediamu ora diminangkani dening wong Ngastina, wong-wong sing nek keprukane kabeh. Ngandel ora. Antasena? Piye, Mbah? Aku ora melu-melu lho Antasena. Pokoke sing nang kene tak anggap dadi mungsuhmu ni, ora usah kuwatir. Bisa ngene Badararja sapraptamu. Siwa Mandura slamet tengaku bektiku katur ya wa. Yo, tak tampa Antasena, Badararja sapraptamu. Pakde Bule, Hus. Aku ki ratu. Aku ki pakdemu. Aja tok sebut ciri getheke wakmu ning endi-endi papan. Pakde Baladewana apik. Oh iya aja duka. Ngaturke bektiku katur ya Pakde. Yo, tak tampa pangestune wong atuwa tampanana tak gegem dadekake jimat. Angger wayah Mas wis anggene wilujeng. Slamet Mbah Patih. Bektiku katur ya, Mbah. Inggih, kula tampi. Wayah Mas Antasena wilujeng. Ya, Mbah. Kok pucet? Nggih. Rada masuk angin. Oh ya syukur, ya diwaras-waraske, Mbah. Nggih, wilujeng, Nger. Slamet tekaku, Mbah. Bektiku katur. Inggih, kula tampi. Oh, putuku, Nger. Putuku wis anggene cah bagus, cah jlunek.
Dararjo sapraptamu wis anggeni. Pangestune Simbah Sukalima slamet tekaku, Mbah. Aku ngaturke bekti katur. Ya tak tampa. Pangestune wong tuwa tampan ana ya wis anggeni. Tak gegem dadiake jimat. Antasena Cah Bagus slamet. Pangestune Simbah Sukalima slamet, Mbah. Aku mau ki liwat Sukalima. Masa? Apa tenan? Ning kok Sukalima kok sepi, gembokan. Oh iya pancen aku lunga. Aku sowane negara Ngastina terus ana cantrik sing sowan mula tak gembok lawang Sukalima. Heeh. Sepi ora ana wong? Ora. Ming Mbah Putri kok nang ngarepan. Mbah Putri sapa? Ayo Mbah Putri garwamu. Oh ya wis ora apa-apa. Ora nesu kowe. Ora, wis pancen tak uja. Mau ditumpaki cah cilik-cilik. Minggu dolanan ngalor ngidul bokonge dipecuti. Wis men ora apa-apa. Men bilur kabeh. Engko aku mengkari nambani, ngono ta? Oh, lah pancen tok sejet ta. Aku seneng nek nambani Mbahmu Putri ki aku seneng. Oh, cah gemblung ora. Sing jeneng wong tuwa kok dienggo sak kepenake dhewe. Arep kaya ngapa kae Mbahmu Putri Antasena? Heeh. Penak lungguhmu ya, Nger? Ya wis ora kurang kepenak. Bisa nggeni. Ana dawuhmu apa wae? Ora wigati apa dene kowe sowan. Lho, kok dadak tambuh? Mestine Siwa wis nampa nawala saka aku. Ya, aku wis nampa. Wis disurasa isining nawala. Pancen wis tak surasa isining nawala. Yen to pancen wis mbok surasa isining nawala, mestine Siwa wis tanggap marang apa kang dadi karepe wisanggeni. Lah saiki ngene. Gandeng Siwa wis ngerti lan tanggap isining nawala, aku mengkari nyuwun dawuhing Siwa Duryudana. Piye? Munggo babakan negara Ngastina. Mbok maringake wutuh, aku ya trima. Mbok paringake mung separo, aku ya ora apa-apa. Waton aku iso misusungake kelawan wong tuaku Pandhawa. Sebab ngene ya, Wak. Aku karo Kakang Antasena ki wong sing ora iso basa, wong sing ora iso tata krama. Monggo ngendikane wong tuwa, wong yen duwe anak kuwi ora perlu munjung ingkung gajah saben dina marang wong tuwa, nanging cukup tumindak ingkang becik, pakarti ingkang prayoga sarta ngerti unggah-ungguh lan tata krama. Kuwi padha karo wis nyuwargake marang wong tuwa. Lah gandeng aku iki ora iso tata krama, aku iki ora iso unggah-ungguh. Mula aku pengen misusungake kamulyaning wong tuaku para Pandhawa sarana aku nyuwun negara Ngastina. Gajeke critane iki mbiyen tak dudu negaramu. Iki mbiyen negarane Kanjeng Eyang Prabu Pandhu Dewayana. Ning gandeng Kanjeng Eyang kuwi surut ning Kasedan Jati, monggo bak diparingke marang Kanjeng Eyang Dastarata. Kanjeng Eyang Dastarata nampa pitung kasih Kanjeng Eyang Pandhu, samangsa-mangsa pundhenku Pandhawa wis padha dewasa, Ngastina kon balekake ning mangune ngumut gula krasa legi. Kamukten ora dibalekake ning diparingake karo anake. Dadi tak anggap Siwa Duryudana kuwi nalendra nyilih negara. Mula gandeng sing kawogan kepengin njaluk ya balekno, ora ana jamak lumane wong nyilih kok dijaluk bali kok ora entuk ki. Terus nyilih cara ngendi? Pripun paman? Bener kok, Nggih. Leres niku. Wong nyilih niku ya kudune dibalekke. Lah wong nyilih kok ya ora dibalekke iki niku ya ora bener. Rak ya ngono ta, Nggih? Iya, Mbah. Lah rak ngaten ta. Mboten sampeyan niku nderek pundi? Sementara niki nderek sing payu. Kula mriku bingung malah panjenengan menika kaya dene wong gojek, kaya dene wong guyon. Mang padhangke ati kula, aja dienggo sembrono. Bisa ngeni. Kenapa? Ngeling ngono ya, Nggih. Yen to wong tuamu Kurawa kuwi cacahe akeh. Yen to ngati negara Ngastina iki tak barekake marang panguwasaning para Pandhawa lumantar anakku wis anggeni. Mula kaki sawangan. Banjur awakmu Duryudana bakal menyang endi papan dununge? Aku kudu ngeyup menyang endi? Kuwi dudu perkaraku. Kuwi perkara sampeyan. Perkara sampeyan arep ngeyup menyang endi kuwi sak karepmu. Wong aku ya wis ngerti critane. Sampeyan ya ora nate ngayomi marang wong tuaku Pandhawa. Sampeyan ora nate ngayomi marang wong tuwa-tuwaku Pandhawa 5 cacahe. Wong tuaku Pandhawa 5 cacahe mapan ana ing alas pirang-pirang puluh taun suwene ora mbok tampa ning negara Ngastina. Monggo iki janjane negarane Pandhawa. Sampeyan ora gagas uriping para Pandhawa, sampeyan ora mikir uriping para Pandhawa. Lah kok saiki bareng negara tak jaluk, aku kon mikir uripmu ki nuwun sewu. Wong nandur ki bakal ngunduh, ngono. Wong jilih bakal ngolehake,
Sapa sing mbibiti ala ing kono bakal entuk hukum karma. Kuwi hukume ngalam, ora bakal iso ditolak dening sapa wae. Iya. Iya piye? Piye ni? Entuk ora? Kok sik nek ora entuk tak bres-bres ngono rampung kabeh iki. Antasena, Piye, Mbah? sabra. Sabar kok sabar. Ah, wong kok kemarai tratapan ora. Rembuke urung rampung kok sar dibres-bres apa? Udan to? Lah iya, lah aku ya ming nunggu wis anggene kok. Oh, sing sabar, ora usah kepenake dhewe kaya ngono kuwi. Wis, paring pangandikan. Yen kowe paring pangandikan, tak tampa entuk apa urane. Nek entuk matur nuwun, nek ora tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Wis anggene nadyan ming wong loro karo Kakangku Antasena mapan negara Ngastina. Nadyan ing Tegal Kulo Kasetra kabeh para putra Pandhawa sumuyut sarta wis bantu marang aku. Ning aku wong loro til iki ora bakal wedi mungsuh para Kurawa. Ya to Kakang? Ya. Nah, krungu dhewe to kowe. Wis gage. Kowe Prabu kados pundi? Wis anggene. Apa wae? Mbaya sing sabar nganggo pitung aja sakarepe dhewe. Kok sik sampeyan ki rasa melu-melu. Sampeyan ki dudu wong Kurawa. Sampeyan ki wong Mandura. Neng kene iki mung dadi pengayomaning para sata Kurawa. Dene kuwi kewajiban sampeyan. Wis cukup. Ora sampe melu-melu perkara iki. Nek melu-melu perkara iki tak katutke dosane, aku ora wedi lho karo Baladewa. Ya wis. Ya wis sakaremu. Walah, kok mak tratap aku. Rasa wedine, pokoke nggawa aku karo sapa-sapa ora bakal wedi aku. Wedine nek ora tok jajake aku. Wong edan ora mengko. Ya. Tenan lho. Engko Ora wis to. Enggak aku nang kene ngrembug kaya ngono. wis anggene. Piye? Gage, paringa dawuh. Yo. Ya piye? Tinimbangane aku lan Kurawa mengko padha kapitunan mungsuh kowe. Seksenana yen kowe njabel negara Ngastina. Tak wenehake ora mung sak sigar semangka, nanging tak wenehake wutuh boyongen aturna marang para Pandhawa. Yayi, mangkir miyen. Ditepungake wae yen kowe durung tau wanuh karo aku, iki sumitraning Ratu Ngastina. Sumitraning Prabu Duryudana, aku kadange werda anyar saka negara Ngawu-awu langit jenengku Prabu Manik Maninten. Walah dalah. Mula kok suwile wenehi paring dawuh karo aku jebul wis ngurung jago wiring kuning to. Kakang Antasena, Piye? bener ngendikamu, Kang? Iki pancen engko bakal dadi pasulayan. Lah wong-wong Astina wis ngurung jago, Wis rasa wedi. Eneng aku rasa wedine. Naming wong kaya ngono nek nganti aku kalah, wis ora trima ora urip ning alam padang. Tata-tata ya, Kang. Yo. Dirembug sing apik. Ya. Arep ndi? Tak anteni njaba. Sisan gawe mbane aku ngenteni ning kene cumengklungen aku ora sabar nek kok ana omongan, omongo. Nek kira-kira dheweke arep mbelani para Kurawa diinteni ning njaba karo Antasena. Ya. Ngono, Kang. Ha. Wis anggeni ana paran. Kowe sapa? Aku Prabu Manik Maninten. Prabu Manik Maninten? Ya, dasar para nyata. Kuwi gatine apa kowe banjur maju ning ngareping Kanjeng Prabu Ngastina? Niat lan sedyaku mengkepengin meper mubal babaling pepinginanmu. Ngelingo. Yen to iki negara Ngastina iki sayekti pancen bener darbeking para Pandhawa nanging sing lenggah dampar ya kuwi Prabu Duryudana. Mula wektu dina iki ingkang ngrembug perkara negara aja wong liya. Kang ngrembug negara Ngastina kuwi sing wenang mung Ngesti Kurawa lan Pandhawa. Sing menang ngrembug perkara negara kuwi mung Kurawa karo Pandhawa. Wong liya liyan kebrayan ora kena ngrembug perkara negara Ngastina. Kosek. Kowe kok iso ngucap sing menang ngrembug negara Ngastina kuwi mung Pandhawa lan Kurawa. Saiki aku tak takon karo kowe. Nek kowe mengeng karo aku kuwi sapa? Aku kuwi anak Janaka. Janaka kuwi sapa? Bapak Janaka kuwi panengahing Pandhawa kuwi peranganing Pandhawa. Dadi upama aku melu-melu perkara Ngastina iki, wis sak trepe wong jeraku duwe darah tumraping para Pandhawa. Aku kuwi anaking para Pandhawa. Mula aku duwe wenang ngrembug perkara iki. Lah saiki aku tak takon karo kowe. Kowe iki wong endi? Kowe iki wong Kurawa ya dudu, wong Pandhawa ya dudu. Kowe iki wong ndelok. Kowe
Kowe iki ra duwe sambung rapet apa-apa karo Kurawa. Lah kok melu-melu perkara iki? Saiki sing bener kowe apa aku? Modar. Modar kowe. Lho, Bapak Dura kok gumejeng. Remen kula, Nger. Kula niki ndek putu wis anggeni wong pinter menika remen sangat dan omongane dan ceplas-ceplos-ceplis. Nggih. Nggih, wah kula ya marem. Nggih, kula ya marem. Tur dasare kuwi ora cocok nek ana wong liya li. Melu-melu perkara iki. Sami nggih, kula nggih mboten cocok nek ana wong liya melu-melu perkara niki. Niki perkarane Kurawa karo Pandhawa kok wong ngono-ngono kok melu-melu. Ora usah wedi wis anggeni, ora usah wedi. Lho, Eyang Durna kok mbombong aku. Wis tak bombong ora usah kuwatir. Kosek Kakang Durna kok dadi kaya ngono. Wes sampeyan asa melu-melu ku nek dadi perang kula mungsuh sampeyan. Lho. Kok iso ngoten? Ngoten mawon wis beres pokoke. Ya sekali-sekali Durna iki dadi apik ya ora masalah ora. Terus karepmu piye aku manut? Ngene wae, ora usah dadak Kakang gunung tanpa guna. Tak gawe sayembara. Sayembarane apa? Sapa sing cilik gedene iso ngungkuli kadikdaning Prabu Manik Maninten, iso nugel janganing Prabu Manik Maninten. Nyangking mestakaning Prabu Manik Maninten gage boyong negara Ngastina metu njaba. Ayo tandane ning njaba. Kowe apa aku sing tekaning pati leganing atiku. Wah, panus maning jajalan atus kertaning bauna iblis lanat. Nuwun sewu. Yai Prabu, wonten dawuh klilanana kula nyuwun wekdal sawetawis. Raos kula mboten sekeca. Penggali panjenengan boten sekeca dipun sababaken menapa. Ing mesinipun perkawis menika saged dipun rembak kanthi rembak ing prayogi. Ning jebul ana wong kana sing wis dianggep sumitraning Kyai Prabu Duryudana ming bakal ngobak-obak katentreman negara Ngastina. Menungso sing cemongol-congol ibarate golek pendhok supaya ketok wani nantang dhateng anak kula pun wis anggeni. Mongko nyatanipun tiyang menika durung karuan digdaya, durung karuan sekti, durung iso dijagake kesaguhane. Ning kok drangap usape. Mongko wis anggeni menika bayi wingi sore. Maning-maninten, yen kowe arep gendak karo anakku wis anggeni, Baladewa ora trima. Aja bocah karo wong gerang, ning gerang karo sing gerang. Kowe kok kaya ngono maning-maninten. Kowe iki ibarate karyawan baru. Kowe iki ibarate kowe iki pegawe baru. Lah kok wis kumalancang cumalena sampe namu dhewe. Wong Ngastina wae ora ana sing wani karo wisangane. Lah kok kowe drang-drang bocahmu wani karo wisangane karo apa? Kakang Durna. Hus menengo sampean. Nggih. Niki rembug sing apik. Kula kok cocok karo nggih anak Prabu Duryudana Baladewa. Sing piyambakipun menika najan kau dosa. Baladewa menika wong gampang nesu, ning jebul wonten perembakan menika dadi perembakan di sae-sae. Sampun ngantos dipun gawe geger, aja nganti digawe rame menika sampun ngantos. Ngaten. Kedahipun anak Prabu Duryudana menika menggalih, nek pancen ora iso wangsulan, nek pancen ora iso menehi wangsulan karo Wisanggeni, nek pancen Wisanggeni menika adreng njaluk negara, diparingke. Nek sampean ora trima, minggah teng Mahkamah Konstitusi. Ngaten, ora konjur ampya ora sapene dhewe, ora konjur apa dadi perang, apa dadi perang. Oh, kula ora cocok Depate. Nuwun sewu, Nger, kula mboten mathok. Nek ana sirnane Wisanggeni kula melu lara. Nek ana matine Wisanggeni kula melu kelangan. Nek Wisanggeni menika mangke iso ngasorake menungso sing jeneng Manik-Maninten, kula nembe wangsul wonten negari Ngastina. Nek Manik-Maninten iso ngalahke Wisanggeni nuwun sewu, Nger. Slaminipun kula boten badhe wangsul wonten negari Ngastina. Lah kok ngantos mawut kados mekaten kawontenan negari ing Ngastina. Wonten ing Datula ya nggih. Lho piyambak boten mangertos. Jebul sareng Kakang Prabu Manik-Maninten paring pangandikan dalem Wisanggeni Kakang Prabu Baladewa boten rena enggalih. Inggih. Bawadana ugi mekaten. Sajaipun boten perkawis Wisanggeni anggenipun dipun wantuni dening Kakang Prabu Manik-Maninten ning perkawis anggen kula sampun nampi sumitranipun Kakang Prabu Manik-Maninten. Kakang
Prabu Baladewa miwah Bawaduna boten cocok tuwin boten matuk miwah boten rujuk nanging dipundhem wonten salebeting penggalih kula kinten mekaten Gawa Prabu kados pundi Yai menawi paduka Yai Prabu sampun madhep mantep nampi dhateng wiswanipun ingkang Raka pun manik-maninten dinten sakmangke kewajiban menapa ingkang dipun sampiraken dhateng kula boten badhe selak sampun malika perkawis udu brana picis nadyan ku kedah wudu nyawa kula aturaken dhateng Paduka Yai Prabu Ngastina matur sembah nuwun tanpa pindhan upami mekaten kula borongaken babagan Wisanggeni lan sak anak-anak Pandhawa sanesipun menawi ingkang Raka mboten saged ngrangket Wisanggeni agengipun kula mboten saged mejahi Wisanggeni kula aturi ngelokaken sak dosa kula dhateng para warga utawa kawula sak negaring Astina nggih matur sembah nuwun mangke suruping surya kula mboten saged ngaturaken kuwandhanipun ingkang putra pun Wisanggeni pralah kula sampun ngantos tinampi pisowan kula wonten negaring Astina sendika ngestaken dawuh bawan wonten dawuh babagan Wisanggeni dipun rampungi dening Kakang Prabu Manik-maninten sampeyan sak kurawane jejogo kemawon mbok menawa ingkang ana ingkang marojol saka sela-selaning garu kawula ngestaken dawuh Dimas Kartomarmo wonten timbalan Buddha orang bodoh sebo jeneng Isra kundur kedatun kula non paramadal pasilan sing hati-hati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Dimas Kartomarmo purna gatining pananggilan Sanudra kundur kedatun jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadherangen sangganing Pramban Cedi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacaraning keprabon kawis tinggal saking Mandra tindak nyosri Nararata katinon saking Mandrawa kaya tansah sesanti kamulyane anak Prabu Manik-maninten sampeyan metu saka negara Ngastina lah kok katon kodheng penggalihe katon rengu pasuryan munggir Bapa Penemban ana dawuh apa dinten samangke rumaos nampi kewajiban ingkang boten enteng saking kadang kula Yai Prabu Duryudana bombonge manah tanpa pepindhan dene kula sampun tinampi menangka dados kadang werdanipun Nalindra Ngastina tegesipun pengajaping manah kula anggen kula kepengin caket kalian Nalindra Ngastina sampun kelampahan iya lah sababe apa lah kok dadi katon suntrut guayamu inggih dipun sababaken nalika semanten Prabu Duryudana ngawontenaken pasewaken wonten ingkang dipun rembak mboten sanes kejawi namung mboten sanes nawala ingkang sampun dipun tampi dening Prabu Duryudana saking putra Pandhawa ingkang namipun Wisanggeni anggenipun badhe anjabel negari Ngastina sajaipun Wisanggeni menika santri ingkang edapi sabab sakatahing priyagung negari Ngastina sedaya sami lirip menawi nyumurupi dhateng pun Wisanggeni mboten gentos tapak tumunten Wisanggeni sowan nalika semanten jumbuh kaliyan nawala ingkang sampun tinampi dening Kyai Prabu Duryudana Wisanggeni badhe anjabel negari Ngastina tumunten sedaya mboten wonten ingkang wonten wangsulan kaliyan pun Wisanggeni namung ingkang putra pun Manik-maninten ingkang nalika semanten wantun ngawontenaken sayembara Wisanggeni saged mboyo negari Ngastina waton saged tugel janganipun Manik-maninten Ngastina dados kukupanipun Wisanggeni sakadang kadoyan Bapa Penemban Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngajaping tawang susuh angin ngendi nggone Mas Tunama Sidam saring bawana langgeng ya senajan aku durung tau ngerti nyatane nanging pancen kondang ngumandang lancur Pandhawa kuwi sing bebayani ya mung anak Madukara kang aran Wisanggeni kelawan anak Jodipati ragil ya ku Yantasena sebab wong loro mau pancen dadi wiji ingkang pinilih dening para Jawata nadyan ndugal kewarisan ora ngerti tata krama ora isa basa ora bisa nggunakake unggah-ungguh nanging wong loro mau pancen katresnaning Hyang Asih Prana ya Hyang Padawenang aja kuwatir nggih nadyan ta Wisanggeni kuwi sekti kliwat ukur
liwat kelawan sak papepadaning wong urip ana ing alam donya nanging tumrap aku ingkang jeneng menungsa ingkang kedunungan nyawa kuwi mesti duwe keringkihan. Mula ora-orane wis anggene ora bisa diasorake, wis anggene ora bisa dipateni. Waton sira anak Prabu isih sumandhing kelawan bapakmu ya kuwi Kumbara Resi. Apa ingkang mbok jangka bisa kasembadan? Waduh, matur nuwun Bapak Penemban. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhat. Ing mekaten ajeng sak mangke kados pundi? Kumbara Dewa wonten dawuh. Golek ana sing aran Wisanggeni Antasena yen perlu sak kadang kadheane. Rangketen tangane krincungen sikile. Kowe iso mbondo tanganing Wisanggeni sak sedulur katur marang bapakmu aku Kumbara Resi. Bakal nampa bebungah ingkang sakmurwat kelawan lelabuhamu. Nanging yen to kowe ora bisa nrenggalangi kridaning Wisanggeni lan sak kadang kadheane. Aja kuwatir kowe mundura matura marang aku lak tandangane dhewe Wisanggeni. Nun ngestaken dawuh. Lajeng pangatipun ingkang putra pun Kumbara Dewa benjang menapa? Ora kitang sambung obor colok lintang mangkata dina kita awat-awati saka Dirgantara kridamu anakku Kumbara Dewa. Mriki ngestaken dawuh Penemban. Dadi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Ranggana magawi gelarira wang-wang. Wah. Durung swenggonku mlaku ana satriya kantret ngiyayat bringa sing uler geni tumpangke kuping kiwa tengen. Sapa? Takon harwaku lho dhisik genti takon sapa ana wujuding Nalindra tlatah sabrang. Tepungke. Dulure anom Prabu Manik Maninten aku Prabu Kumbara Dewa. Prabu Kumbara Dewa. Ya. Ayo, endi Wisanggeni lan kowe sapa? Satria Garbara Raden Setyaki. Sing mburi Antasena. Arep apa? Wah iki sing kandhake togok mau. Antasena wah edian lengene ditato jangkar. Jangkar cengelmu saiki kok piye? Wah. Atos suarane. Ngopo golek Anggir Wisanggeni? Wani bakal njabel negara Ngastina. Dening Sinuhun Prabu Manik Maninten disumbari. Kena njabel negara Ngastina iso nglundhungake mestakaning Sinuhun Prabu Manik Maninten. Wektu dina iki aku ingkang pinaringan pakaryan supaya nugel gurune Wisanggeni. Ayo. Aja mbok singitke. Aja mbok delekke Wisanggeni. Bayi wingi sore wani malang kadhao ning ngarepe nata Ngastina Prabu Duryudana. Konangan Prabu Kumbara Dewa ora kelakon tinjo ngakhirat meruput aja tuntang Prabu Kumbara Dewa. Ratu kaya manuk guwek ngono kok. Sumbare kaya petak aji-aji. Tiban tungkakku ora gledak aja tuntang Antasena. Sepelekke. Iki ya ngono. Jare muni Senopati ning ngarep kok ngomong wae. Ora rampung-rampung. Jam 1 kurang 10 kok ora perang-perang. Tangi legane atiku.
Tiba kantep bayuat mojo ngelingono risang. Ngelingono risang satriya Wiratamtama. Hehe. Kancane wis nyekel tabu. Arep ngiringi kowe le kaget. Kaget ki ya dhewe-dhewe kok. Kaget kok dipeksa ora. Piye, Lung? Wis tak bedhek. Wis anggene iki ora mung ijen. Ning mesti nggawa kanca. Kowe weruh sapa? Wah, brengose tumpangke kuping kiwa tengen. Mripate abang. Sapa? Satriya Garbaruci Raden Setyaki. Setyaki barang ana. Ana. Waduh. Ratu Gustimu jak bali. Jak bali piye wis modar ngene kok jak bali. Sumber. Ayo, Wisanggeni ora tekan kene. Lakon aku sing bakal nugel jangkane Wisanggeni. Antasena, iki merkane patimu bres. Klekar. Oh. Kowe kok weruh? Aku menek uwet e. Sekon urip muduar kowe aku kandhanane yayel. Diliki mati apa urip? Modar. Antasena ki sekali pukul mesti KO. Kaya ngono kok padake urip. Mati. Napase Ra ono. awake nek anyep genah mati. Anyep. Golek bandosa kok. Arep dikubur kene apa go mulih? Mano nek go mulih ngrekoso. Nek kubur kene ya wis langsung wae dilebokke nang lumengan terus perguruki terus engko nek takoni masyarakat pokoke sadhe ra ngerti ngono wae. Lah iya apike ya ngono. Ning ya dilingke sih mbok menawa isih urip. Monggo Gusti kula aturi enget. Mangga Gusti mumpung anget. Kula aturi emut Gusti. Monggo kula aturi ngemut Gusti. Emut. Hah? Emut Gusti. Boe ngaren. Kolang-kaling kula aturi eling Gusti. Monggo Gusti kula aturi eling boe ngaren kolang-kaling. Mangga Gusti kula aturi eling pecahan kaca. Apa? Beling kula aturi eling. Monggo Gusti njupuk ra omong. Apa? Maling kula aturi eling. Mangga Gusti turu mengkurep. Apa? Jengking kula aturi eling Gusti. Monggo Gusti bantal dawa. Apa kuwi? Guling kula aturi eling. Mangga Gusti trompet kayu. Apa? Suling kula aturi eling. Monggo Gusti yuyu laut. Apa kuwi? Kepiting kula aturi eling. Mangga Gusti ndodok raudut. Apa? Kepiting. Du ngawur. Gusti. Barang tiba kantep bayuat mojo ngelingoro risang. Ngelingoro risang Wiratamtama. Gonggok nun. Aku ketemu Setyaki. Kula weruh kok, Bos. Lho, kowe weruh? Weruh sampean nantang. Ayo. Wisang nak tugel gulune nantang Setyaki to. Yo. Ning Setyakine ora obah, sing obah mburine. Antasena, iki merkane patimu bres. Sampeyan nglekar ora eling. Lho, aku ora eling. Ora, mang menit e, Bos. Suwe lumayan. Ora jeng kula kubur e. Dungkul matos. Ratu kok dikubur. Sopo Setyaki kok? Lah kula wis omong to. Wisanggeni niku kancane pirang-pirang. Lah kula caosi prisa Setyaki niku Senopati Dwarawati satriya Garbaruci jenenge Raden Setyaki. Wonge cilik ning mandeng aku tanpa kedhe brengose kok wah nguler geni tumpange kuping kiwa tengen. Niku nek mandeng Ora mung mandeng tok, ning dasare satriya pengpengan ton dedaya. Setyaki Niku sampeyan iso ngalahke Setyaki dheweke ora trima njupuk gada wesi kuning. gedene Ming sak lengen bayi ning kadigdayane ngedapi-dapi tamake Gunung Jugruk segara asat. wah gada wesi kuning Gada wesi kuning. Niku ming sak lengen bayi. Setyaki cilik gadane ya cilik. Ora kaya sampeyan. Sampeyan semono kok gadane ndlunting gedhe banget. Lek gawa rekoso. Ha ta? ora wae Kula tau weruh kok.
Iki slonjor kok telu aku ya. Lung. Abang. Sadar ora sak karepe dhewe. Aku ngomongke kok. Tur nggone senjaki niku jenenge Gada Wesi Kuning. Lho. Tamake gunung jugruk segara asan. Gadane senjaki. Gatan senjaki. Gada kula ya ora tek ampuh. Ning tamake gunung ya jugruk tenan. Apa iya? Tamake tengah-tengah juk ngono. Jugruk ngiwa jugruk nengen gunung. Oh iya. Anjani kok kowe iki. Mbok iso dipraktekke to, Kak? Ora tokan takon bae, Kak. Lho, niku ngonten niku. Toko, nuwun. Arepa dikaya ngapa aku ora kalah. Ning nyatane diantem senjaki. Ora eling kok ora kalah. Aku urung tata-tata. Lho, tata-tata kaya arep mangkat kerja wae. Perang kok dadak anggo tata-tata. Perang tata-tata. Minggir, sawangen. Aku kalah karo Senjaki Antasena Gatotkaca kandhake kabeh mau. Wong ora dadi menungso. Oh, nggih. Wah, sumbare kok limedeni. Aku kalah karo Garkaca Senjaki Antasena sampe ora dadi menungso. Dadi apa, Bos? Mbok sing jelas menengo wae. Ayo disawang. Wong ki nek takabur kaya ngono kuwi biasane mengko mesti remo. Disawang wae. apa, Kak? Takabur. Kata-katamu ki melu pengajian pisan aneh-aneh, Kak. Takabur sombong. Sombong ki ya padha karo takabur. Lah iya. Minggir trajange dhewe. Nggih, ngatos-atos Gusti.
Edan. Pripun? Wah. Wah. Kancane akeh banget, Dok. Kancane pirang-pirang. Gimana, Bos? Setan. Wah, rame tenan. Roh apa kowe? Domange aku ki menek uwit e. Sencaki mungsuh bendaramu. Sencaki diantem pisanan sajake ora siap. Ndeke joget tandung tandrana. Tok tok. Tok tok. Ora nganggo. Mboten apa? Ora. Sapa ya sing joget ngono mau? Prastini apa ya? Uduh. Senengane ora. Bareng ngono sencaki krida. Dheweke ora entuk papan candhak sirahe guantem dies. Candhak meneh sirahe saka kadohan sapa jenenge? Antasena ngetokke tendangan tanpa bayangan. Bres klekar. Antasena maju dantem bendaramu ora apa-apa. Wah rame tenan kok kowe tak ndelok ngeyel. Aku lek arep menek uwit piye awake gedene semene kok ya. Bar kuwi Antasena nyandak sirahe bendaramu iki Prabu Kumbaradewa. Antarja saka kadohan. Wah, cilik aku modar kowe. Aku krungu ana wong muni terus-terus mau sapa? Kula. Oh iki jane ndombani aku apa? Ndombani kono to? Lho manut. Kon mriko kula ya gelem mula niku alron kok wong. Kepenak kok. Nah, bareng Antarja ngajar bendaramu. Candhak sirahe saka dhuwur ketap-ketap. Gatut kaca. Bres aku modar kowe. Wah, aku jingklak-jingklak ning dhuwur kok. Saking senenge. Saking senenge aku ki nek rombongan rekoso ki seneng kok. Oh. Rombongan kedengak-dengak. Ora mangan ora ngombe ki atiku bahagia. Heeh ta. Iya. Bareng ngono mungsuh Garkaca ki duodane murup nganggo rompi kae. Oh. Gambare bintang. Garkaca saiki melu partai apa ya? Ora. Duantem dis ora apa-apa. Karo Garkaca candhak sirahe set. Wah, terakhir. Sopo? Bakul kapuk. Bakul kapuk sapa? Putih-putih ki. Anoman. Anoman. Ciet bres. Jambak jebloske duas. Aku saka dhuwur terus. Wah, bareng ngono terus klekar seneng aku. Ndek nauni kok. Pisang geni sak kancane remuk kabeh kok. Di mana kata-katamu? Edan. Aku ijen kok ya kalah no. Ora niki mboten perkara ijen karo mboten sing dadi niku nyatane. Pripun teruske mboten? Gamangi kok. Kancane pirang-pirang kok. Ana munyuke bareng. Niku jenenge Anoman. Pendeta Kendali Sada. Nek sampeyan tau maca buku sing jeneng Gembong Mangleawan niku nggih niku. Niku tau bedah negara mateni buta pirang-pirang. Ijen. Sampeyan tau lho. Sampeyan bedah kadang pitike ndaluk iwang kula kok. Bedah negara. Niku jenenge Anoman. Wedan. Wong kono do kompak-kompak kabeh. Ayo. Tutuke kok piye? Arta tutuke nggon warmateni Wisanggeni. Wisanggeni adikku. Warmateni Wisanggeni mungsuhe Antasena. Munio. Ayo muni Om. Ndara Antasena diwaneni. Satriya peng-pengane padake. Nggih, Den. Heeh. Sampluk mawon. Modar. Guyu apa lho? Guyu kok Guyu ora ikhlas sing ngene iki, kok. Arep los wedi. Ayo Munia. Sampluk sisan kowe kandhani. Kuwi kok mboten kurang-kurang lho, Ndara. kowe iki ora ngelekke. Ngelekke demi Allah, yakin. Ngelekke kula ning pancen niku ngeyel niku watake pancen ngeyel. Tampleng mawon.
Iki ya ora ngelekke. Ah niki senengane marah-marahi. Niki sing ngejojoki niki mboten apa ngaku wae. Tonya mawon Den Mudhar. Nggo ora gelem ajar kabeh kowe. Dak pucet. Pancen Ora kena. Mudhar Ndara Sencaki. Ndara Sencaki ora tau ngomong, ora tau ngendikan ning terus nonyo. Lah ra kenal. Aku kok tepat ya apa-apa ki. Selamat. Tangan kiwa. Lah ra kenal. Seneng tenan aku. Ora kok do manut rombilung iki. Manut wae kanca sekake padake. Gatotkaca niku Dilongkas biasane Gatotkaca. Saka dhuwur tanpa nganggo mandheg bres. Niku asli kula mboten goroh. Ngandel ora. Aku soalnya kulino nderekke ratu kok. Ya ngono kuwi kok le nyiksa. Ngandel ora. Kowe mendhak Gok, kowe mendhak. Wah, ora keson Jombaya terus aku. Ayo, wani kuwi. Nendi? Niki napa dadak? Oh iya. Foto wandane to asu kok kowe kira. Ora elek to. Ya nggo hiburan nang nganti lara kono kok konge. Siraku ki lara tenan. Curah loro kok nggo hiburan. Ya ora nesu apa. Arang yo nggo gayeng-gayeng kok ya. Darantasena meneh. Piyai kok ora jeleh-jeleh ya. Arang jeneng nonyo wong iki ya penak. So sing diantem ing meneng wae. Wah, dimatke dinceng sik. Les. Ya. Aku rasa. Wis kebacut tercatet teka. Tercatet rasa. Ya sithik wae, mek ngetak. Mudhar. Ah, kecat kamu. Ayo, legane atiku. Setyaki mlayu-mlayu. Oh Prabu. Tadah wadana ingkang sakalangkung kathah. Kula kinten menawi panjenengan rawuh mriki badhe ndukani Angger Wisanggeni. Setyaki wonten dawuh. Aku ki wong tuwa. Ing ngatasé Baladewa Prapta negara Ngastina dikembari marang panguwasaning Prabu Manik Maninten wong bengkanane dianggep dulure tuwa dening Kyai Prabu Duryudana. Atiku ora trima. Bareng Paduka, mula aku banjur mlayu saka negara ing Ngastina. Metu saka Indratlaya. Kuwi gatine aku ngewangi karo Wisanggeni. Lah kok dadi anak-anak Pandhawa bubar iki sebab apa? Ih. Prabu Manik Maninten utusan dhateng kadangipun Mudha. Lho. Dulure enom Manik Maninten. Jenenge Kumbaradewa. Sekawit saged ditunduraken dening para putra. Nanging sareng piyambakipun ngedalaken pengabaran. Wujudipun siyung kencana. Kula dipun cokot panas badan kula. Angger Garwaja dipun cokot. Angger Antarja dipun cokot. Sedaya dipun unduraken dening Prabu Kumaradewa. Iblis lanat manane jajaran sugataning Bawala. Ngalake anak-anak Pandhawa, nata mantura Prabu Baladewa tantakono legane kanthi keparang. Iki nata mantra Prabu Baladewa waning Pitawasi Calatara wani karo aku tinju ngakirane awakmu Prabu.
Kumbaradewa iki. Kumbaradewa iki. Ya, dasar para nyata sapa iki? Lek mripanmu Gandhina Gombong Nata Mandura Prabu Baladewa. Waning pintu wasi Jayadra nampa krasana. Iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Sapa-sapa tak cokoti ya. Sapa-sapa tak cokoti. Iblis lan kowe nyokat-nyokot ora bayar kowe. Iki ngopo? Iki ngopo piye? Ayo, aja bocah wingi sore sing tok kalahke. Baladewa, iki wong tuane anak-anak Pandhawa. Iki wong tuane anak-anak Pandhawa. Sing jeneng dulurmu tuwa manik-maninten, gedangkrang sila tumpang ning negara Ngastina, ngenyanyak mestakaning Baladewa. Ora bertuli piye? Ayo, kowe sisan yen perlu tak katutke. Piye? Muni piye kowe? Muni piye? Kowe sing apa? Flu kowe iya. Kowe sisan tak katutke. Piye? Kowe sisan tak katutke arep ngatutke Baladewa. Iya. Kowe arep ngatutke Baladewa. Ayo gange. Cokoten Baladewa. Cokoten Baladewa ora minggat. Cokot siung pengapit tugel grumu piye? Tugel grumu iblis lanat. Dapure kaya wongkar nugel ngene Baladewa. Ladu blak tunggak cangkemmu bongkar. Wah. Ayo, gange. Matno sastra jendramu. Watengen ati saya ayo. Saya tok ngarep cekeni buri. Baladewa ora bakal mundur sak ngarep sampurmu. Ayo gange ketemu. Kurang sekti Nugroho, kurang kawan Bendantya, kurang lawan mati dari Baladewa. Derajat apa? Wah! Ya Allah, toko mati aku mati kok, aku mati. Sabar. Sampeyan nek ora tak slametke, remuk awak sampeyan. Edan, ora ledo galake ora jamak-jamak. Lagi arep tak cokot dhewe wis ndupak. Lah sampeyan mboten bayar kok. Nyokot. Sing wis dicokot niku diitung. Regane pira dibayar aja tuna bakule. Dapurmu ngono. Sabar. Mati aku kok. Iki nanti kok. Teng Jugangan. Lho. Nang Jugangan? Nggih. Wose ndelik slamet. Sampeyan diburu wong pirang-pirang. Aduh, mati aku kok. Aku tolong ngono. Anteng. Mungkin nek nganti do liwat mriki sampeyan ngerti teng Jugangan niki sampeyan cilaka pokoke meneng. Yo, aku manut kowe kok. Lah nggih. Bilung nanti. Mudar kene ngopo? Sampar Baladewa. Cah cilik klithah-klithih. Bilung niku lho ndelok sampeyan pran niku menek wit. Munggah meja. Sampar Baladewa mudar. Asemi do ninggal to. Hah? Kagak. How are you? Kaya suarane Bilung. Lah nggih kok isih urip. Oh iya kene ngejak-jak ora tanggung jawab ora. Diwenehi tondo men ngerti nek kowe karo aku ning kene. Nggih. Pada di sini. Lamit. Wih, po member. Cangkem kok nggo ancik-ancik. Cangkemmu kaya undak-undakan. Wah, gayeng tenan. Ratu Gustimu menangan sapa-sapa dicokot. Sencaki lapor Prabu Baladewa. Prabu Baladewa kok ngewangi kono? Ngewangi ya mesti lara ati kaya. Manus maning jajaran iblis lanat menungsa lan tatanan. Endi sing nyokoti anak-anakku? Iki ya sumbar iki. Sapa? Bosmu iki. Bosmu barang kok.
Kalahan kok emah aku. Ayo aku Prabu Kumbara Yaksa, ora minggat cokot gulumu. Piye? Aku nganti keplotra saka wit lho, Gok. Kono muni piye ngono aku pletre ngono. Saking serone. Bareng nyokot Baladewa cokoten. Ora minggat cokot ning kowe iblis anak dapure kaya ngene dublak tungkak cangkemmu bongko prol. Tutuke Prabu Kumbaradewa gajul Baladewa. Dhek nglekarem iso-iso ngantem. Matna sastra jendramu wateken aja dhewe ukuran Baladewa motor dening aku kowe jleng-jleng wis ngono kae lah. Mati aku kok lagi nggih sabar. Wah, gayeng tenan. Ora seru-seru. Iki dalam rangka sembunyi. Ngomong ora seru-seru. Wah, iya ndek lali aku. Ayo, meneng anteng. Ndak konangan. Tak tunyo lho. Aja waton ngarani. Udu aku. Kowe iki biasane suaramu kok ngono kuwi. Maktut ngono. Sumpah udu. Njaluk ngapura kok aku kok. Oh, ngene. Oh, antute juragane kaya. Mula ora bubar. Trimo nyerat mangane dinesoni. Ayo juragane iki senengane ngono kuwi kaya. Nek ana wong kumpul-kumpul nyedak engko ngentut. Sing lunga dinesoni. Ayo kowe piye ta? Mati aku sampeyan lak dipun dawuhi supados lapor Begawan Kumbara Resi. Iya. Sampeyan matur mawon nek kalah karo anak-anak Pandhawa. Penembahan kula nyuwun senjata pitulung penembahan. Baladewa melayu sifat kuping wedi karo anak-anak Pandhawa. Malah ora pangling Prabu Baladewa katon melu rombongan anak-anak Pandhawa. Oh, gerangan ora ngandani karo bocah enom. Semune ndombani karo karepane anak-anak Pandhawa. Prabu Baladewa kowe ingkang nyikara karo anakku Siswa Kumbaradewa. Ayo iki gerangane Kumbara Resi tandangana legane atiku tamu mbah tatimu kowe sinuwun. Soy takon karo aku Kumbara Resi. Aku wong tuane Manik Manten. Lah, ra apa. Mesti sak kulawarga mung kepengin ngiyup kamungten. Kepengin neteli marang Kalendra Nyai Prabu Duryudana. Kowe kepengin urip ndempel kaya kemladian parat. Rasa kakehan gunem tanpa guna. Kowe ngalahke anakku murid Prabu Kumbaradewa. Aku wong tuane ora trima. Dan trimamu arep ngopo? Damu dadi patung kowe. Waduh. Ayo, amuk lekane atiku. Dadi watu kabeh awakmu Prabu Baladewa. Gerangane wis ora iso nglawat mingkari anak-anake endi? Wis sangkri tugele gulune legane.
Keker nih. Iki sing dijeneng keker iki andati grojogan geguyon dadi tangisan. Lho, sebabe kowe ora ngerti ora nyipati peperangan kok. Kowe ming diwangi karo dulur-dulurmu, kowe dinuta marang negara Ngastina njaluk negara Ngastina. Iya. Iki mau dadi perang. Balane Prabu Mane Mainten wong tuane sing jeneng Begawan Kumbara Resi nyata digdaya sekti kalintang jayaning perang. Kowe tak kandhani ya ni. Siwa Mandra sing labuh karo kowe, Siwa Anoman Mak Jrik Setyaki, Kakang Garwaca Kakang Antarja mungsuh Begawan Kumbara Resi padha ilang wujud kamanungsane do dadi recane. Lho lho. Dewa Bathara jagat pangestu ngono. Lah kok dadi ngedapi temen jagoning Siwa Duryudana. Nganti dulur-dulurku kabeh padha saling wujud dadi reca. Oh. Piye niki iki? Apa aku tak maju? Tak mbelani dulur-dulurku kok sik. Ora usah kowe maju, nek kowe maju kowe dadi reca aku ora duwe kanca. Aku mung ijin. Lah terus ngene. Perkara iki aku ora nrimakake. Niatku apik, niatku becik bakal misungsung kamukten marang pepundhenku Pandhawa. Nanging lah kok dadi ana pacoban sing kaya mengkene. Aku kudu mungsuh Prabuku Manik Mainten lan Begawan Kumbara Resi sing pancen digdaya sekti kalintang jayaning perang. Oh. Kang, piye? Andum gawe piye? Reca-reca sing dumadi saka Kakang Garwaca lan sak piturute kae mau tunggunen. Terus aku tak munggah ning kayangan. Munggah ning kayangan ngendi? Aku tak sowan Iwang Pikulun padha wenang. Aku ora nrimake lakon iki, aku nyuwun pituduhe Iwang Pikulun padha wenang. Terus balimu sok kapan? Aja lunga. Nggonmu nunggu reca-reca kae yen aku durung bali nang Tegal Kurkasetra ya, Kang. Ya, sing ati-ati ya ni. Iya. Jebul wong jirih getih wedi mati nggih. Titikanipun menapa Bapak Remban? Lah nyatane dulur-dulure tak damu do wujud dadi reca. Wis anggene ora mbilani karo dulur-dulure kabeh. Nanging tinggal gelanggang corong mlayu-mlayu saka ing pabaratan. Embuh menyang endi papan dununge wis anggene. Wah, jagat Dewa Bathara. Remban. Menawi ngantos kula kecalan wisanggeni mangke kula dipun lokaken dening Kyai Prabu Duryudana. Lah banjur kedah pinanggih. Sranane piye dipun bujung. Embanipun ngantos dumugi laning naga. Sampun kendhatanipun bujung wisanggeni menawi dereng saged nyangkeng mestakanipun lare menika. Ya, ayo tak turuti penjalukmu. Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh niran padha kadang Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng ora panglingana satriya angayam wana satriya bagus tanpa cacat gawaya teja pengawak tirta pamulu jenar kaya kencana sinangling. Ana Brahmana merpok iki lawan Arjuna kowe sapa? Raden ditepungake wae aku Begawan Kumbara Resi. Begawan Kumbara Resi. Iya, dasar para nyata. Ana wigati apa dene kowe merpeki lakune Janaka? Aku arep takon karo kowe Raden, apa kowe weruh beburonku?
Ora ana kidang menjangan liwat papan kene, dudu sato kewan ingkang ndak buru. Nanging wujuding satriya kang aran Raden Wisanggeni. Wisanggeni bakal tak tugel janggane. Dadi srana nggonku bakal ngaturake kesaning Sinuhun Prabu Duryudana Raden Janaka. Terus mak bathuk mata mlorok ora ndedelok. Ngrasani karo anakku lanang Wisanggeni. Iki bapakne Wisanggeni. Wah, lah dalah sini kita nemoni macan keparat. Malayan ngono cetha lamun kuwi ndelikke Wisanggeni. Ayo, mbok duduhake apa ora? Yen ora tak duduhake, lakon ning kene marganing patimu, mara jajalen Janaka leganing atiku. Dadi reca watu ora iso nglawat. Nadyan nak tibani tangan ora mbok rasake, nanging kowe kena daya kemandenku ora iso nglawat kowe Janaka. Dadi reca watu kowe. Lho, sapa kae dampyak-dampyak mlayu mrene wae lah dalah kuku. Padha bengok-bengok weruh bendarane walin wujud dadi reca. Ya, yen to nganti tekan kene mesti urung-urung bakal kewirangan aku. Seblak barat angin Garuda mbuh tibamu kowe keparat. Syukur kowe nyerempet tanganmu. Wong tiba kok dadane sirahe wong tuwa. Wong tiba ki ra sengaja. Wis Bagong mundur. Wah piye panek nganti didukani ndara-ndara Janaka salin wujud dadi reca watu ngene.
Bab daramu rasah digagas. Aku percaya. Iki durung titiwancine daramu katriwandan. Mesti mengko ana sing bakal tetulung mergo daramu ki tresna asih marang sak pepadane. Terus mbomeng bareng aku tekan kene lah kok aku tiba ning ngarep guwa. Mongko guwane mawa cahya. Iki saka dayane apa to Le? Wah, aku ora ngerti, Pak. Petruk kuwi mbok menawa ngerti blas. Ngerti ora, Gong? Genah kuwi lampu, Pak. Ngalas kok ana lampu. Teplok. Ngalas kok ana teplok. Obor. Ngalas kok ana obor. Watu sing mawon cahya. Watu kok mau. Didhisiki ora. Apa-apa dipaido ngene wae, Mir. Mir dengkulmu mlocot kuwi. Mbangane kowe maido karo aku. Kuwi jero gua kuwi tilik ana isine apa? Oh, tilikane coba isanane apa. Oh, isine gendhoga. Ngandel ora, mbaka loro. Do adep-adepan ya saja. Bater-bateran. Diapure ora. Senengane kaya wong ngono kok tok bahas to ora. Mbok karepku nyiji-nyiji men putus sindane. Iya. Wujude gendhoga to Le, gendhaga terus gendhoga Gong. Gendhoga Pak. Gareng gendhoga, Petruk gendhoga terus. Gendhoga Gong. Gendhoga Pak. Wis apa men tak tonyo kowe. Gendhoga mawa cahya. Monggo iki ora lamaking menungsa duwe gendhoga kaya ngene. Coba tak bukake isine apa to Le? Gunjang gancing langit kelap-kelap katon. Lirkin canging risang mawe gandrung. Wah. Isine teng glebyar mawa cahya. Nitik lempitane kok kaya sandangan. Monggo tak hitung sandangane kok werna 3. Wah. Ngene wae. Sandangan iki nggonen. Oh nggih, wis tak kendha nggih. Wah, asik. Sandangan 3 iki nggonen wujudmu apa? Nala gareng kowe sing tuwek, gendhoga iki gareng mlebu guwa. Do salin ngono. Oh nggih, pangestaken dawuh. Iki sing dadi nerada iki kula Pak. Nala gareng wis wangun dadi nerada. Suarane cilik. Lah sing mburi kuwi kula Pak. Petruk dadi ama dipati sandangane cocok. Iki sapa iki? Awis namastu. Nama-nama namasida. Bagong ki jane ora wangun. Kakang Ismaya, mbuh. Ulun Bathara Guru, Kakang. Ulun mulang jam pira? Mulang jam pira dengkulmu mlocot kowe. Bathara Guru kok mulang jam pira kowe? Genah. Nek iki sing duwe sandangan iki udah ndelikke sandangan ning guwa. Kowe do munggah kayangan. Kayangan suwung. Kakang Semar. Aja waton bisa ngucap, Kakang. Nek ulun munggah ana ing Kayuwangan Surabaya, Suralaya, nek nganti ana sarusiku dendane dewa miang ulun kita punawi. Kados pundi, Kakang? Kita tanggel jawab. Aja cungar-cungir cangkeme, Semar. Adi Guru sampun kados mekaten Adi Guru. Iwang Pikulun Bathara Guru sampun kados mekaten. Ya Madipati. Diem.
ingkang duwe wewenang kayangan panjenengan ulun Sang Manekmaya ya sapa Reng? Jatimurti. Jatimurti ya jagat Giri Laya. Wus. Giri Laya iki jaratan jagat Giri sapa? Pratingkah. Piye? Kakang Semar, kita wani tanggung jawab nek ana walate ulun lungguh ana ing Selakanda waru dayang. Selakanda waru binangun. Nek ana walate sing nyangga aku, monggo ati kula bidhal samenika di. Kowe iki ndang menyango. Kok iso mbogok ning kono, Kakang Semar? Ulun darbe pertanyaan. Pertanyaane apa? Kakang Semar. Sapi ingkang ulun pidak iki lanang apa wedok, Kakang? Nek wedok bakal ulun kawinke sontek. Supaya anak-anak lan kowe iso dienggo usaha dagang. Bocah siji ora nggek munggah tak ajar kowe. Sendika. Bathara Guru ora guyu. Sendika Kakang Semar. Waduh, Kakang Semar kula niki nek adus mesti suwe. Sebabe apa? Keleke papat. Lengosoki suwe, Kakang. Adus sakarepmu ora sakarepmu. Nggih, rak ngaten cecanipun. Sampun Kakang, kula nyuwun pamit kondur makayangan wonten ing Gunung Siulaului. Gunung Siulaului. Mangkat to. Nyuwun pamit Kakang. Coba kowe Badranaya. Oh, Mas to nama sidam karing bawana langgeng wisanggeni sawananing ngarsa ulun darbe wigati apa nggir kaki wenang ana apa nggir setemene menggebakan kepengin bakal mutah marang kaki wenang nggonku sawananing ngundarantir bawana iki njumbuhake lawan gegayuhaning wisanggeni kita darbe gegayuhan apa nggir kekilapan apa kaki wenang kelawan mobahmu sing titah dene kaki wenang dadak dangu marang kekarepaning wisanggeni nggir wisanggeni ngerti yo lamun sejatine apa ingkang kita tindakake mau satemene ulun bisa nyebutake lamun nerak pacak nerajang perbatang lire apa setemene purnaning jaman pendolan Kurawa wis ginaris marang panguwasaning Dat Kamurwing Dat kudu besok nganggo perang gedhe kang aran Bratayuda Jaya Binangun. Aku bakal nggege mangsa ngelak wanci. Kanthi cara mengkono kita bakal mirang-mirangke kadewatan. Merga ingkang ngudratake titah lelakoning titah ning jagat mau para dewa. Yen to nganti kita ngenceng Bratayuda, ndadekake Bratayuda dina samengko, tegese kita bakal memirang marang asmaning para Jawata. Mula wis bener lamun ana wong kang bisa napaki kridane wisanggeni kanthi srana dadi jagoning para sata Kurawa iku sayekti pancen gaweaning para dewa ingkang saknyatane mboya kepingin lamun sira njabel negara Ngastina lan sumurupa nggih lamun kita wani njabel negara Ngastina yekti ora dadak nganggo wektu luming siring Sang Hyang Pratanggatwati ning jagat kulon paribasane telung kedheping paningal wae negara Ngastina wis bisa kita jabel nanging kanthi mengkono
Jawata bakal padha kewirangan. Mula kang sangka kuwi wisanggeni pun daden lakon kita tekan semene wae. Lah banjur nggonku bakal ngaturake dharma bekti kelawan wong tuaku kanthi srana piye kakiwenang? Nggih. Lelabuhan ingkang becik, lelabuhan ingkang prayoga tumraping wong tuwa wis mujudake lelabuhan kelawan wong atuwa kita para Pandhawa. Nadyan kita mboya bisa ndodhok, mboya bisa tata krama, mboya bisa unggah-ungguh. Nanging sayekti tingkah laku ingkang becik iku sayekti bakal dadi srana nggon kita njunjung kelawan derajating wong tuwa. Nanging pangrasaku aku selak kepengin lan kumacelu bisa nglabuh labet kelawan wong tuwa kakiwenang besok ana mangsa kalane. Sadurunge tumapak Bratayuda kita ingkang darbi kewajiban manglurah Bathara Kala lan Bathari Durga. Mula kepasang yugya katujuh nginu kita prapta ning kayiwangan bakal ulun paringi wujuding pusaka kang aran Gada Inten. Kinarya sarana nggon kita bakal manglurah Satru Murka, Bathari Durga lan Bathara Kala wisanggeni. Bumi gonjang kancing langit kelap-lapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Ing kanthi syarat srana pundhaten nggon kita njaluk negara. Sesuk wis ana mangsa kalane dhewe. Lan lamun kita mboya nerimakake lawan jagoning Kara Kurawa, kita bisa nggunakake Gada Inten kinarya nyirnake jagoning Kurawa. Kakiwenang. Yen pancen mengkono dosa apa ing bakal tak sandhang yen aku wani nduwa keparenging kakiwenang. Ya, yen pancen kaya mengkono cukup semene lakon ing wisanggeni ning aku nyuwun. Ngendikaning kakiwenang kudu mbok paringake pusaka ingkang bakal kinarya sarana besok aku nyirnake Bathara Kala lan Bathari Durga. Kebat kita tampan inggir lan baliya marang Martyapada rampungna lelakon kita. Ya, ngestake dawuh kakiwenang. Kuncing langit kelap-lapaton loro kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur bareng aku tekan tengah ngalas aku nyawang ngono ing tengah ngalas ana wujuding reca mongko bareng tak sawang ora pangling iki wujuding Bapa Janaka wae lah dalah lah kok malah kaya ngombro-ombro pakartine jagoning wong Astina. Wong tuaku ora kleru ora luput wae nganti wujud reca kaya ngene iki Bapak Janaka wungu tak grayang nganggo dayaning Gada Inten waluya nirmala temajati jan tumamulya Bapak. Wisanggeni Bapak Janaka piye? Aku ngaturke panuwun dene anakku lanang sing wis bisa maluyakake wong tuamu. Bapak Janaka aja melu-melu iki perkaraku. Nanging Kanjeng Koko Prabu Puntadewa dawuh karo bapakmu supaya ngelekake marang Wisanggeni. Bapak Janaka, aku wis wani wang padha wenang. Lan wang padha wenang wis ngendikake ento pancen iki durung titi mangsane. Ya mung aku sing duwe gawean nyirnake jagoning para Kurawa. Bapak tak aturi kondur iki perkaraku. Iya, ning aja mbok bacutke. Ora, Bapak.
Mandura, mak cilik Setyaki, Siwa Mayangkara lan kabeh kadang-kadang kowe padha dadi reca wis bali kaya wingi-wingi. Ya mung kari piyai telu iki sing durung tak waluyake. Wungu wa, aku anakmu wis anggeni sing wis nambani karo Siwa Mandura, wa Baladewa tak aturi wungu. Dewa Narapati tuwe naris swara Kresna langkung tresnanira weladal wis anggeni. Iya wa, ayo kepyake njaluk negara. Sik aja kesusu, mengko mundhak kleru. Lho lah kleru piye? Aku wis wani wong pikulun padha wenang, pancen iki dudu pakaryanku lan dudu kewajibanku lan dudu titi mangsane. Lho lah terus aku wis bakal nampa kewajiban dhewe besok. Yen wis teko wakyaning mangsa kala Siwa Mandura bakal prisa. Lah terus kondur menyang papane dhewe-dhewe kewajibanmu tak rampunge. Oh iya, manut bisa ngene cah bagus ana. Getih wedi mati. Durung babak kulitmu, durung putung balmu kowe wis mundur saka ing pabaratan. Ora jeneng wis anggeni wedi karo wong-wong jagone Ngastina. Ayo. Iki wis titi maksane mangsa kala ditandingke. Jago Ngastina karo jago Pandhawa. Kowe bocah wingi sore wani karo wong gerang. Ora minggat tak damu dadi kwondo. Kena dayaning Gada inten ora lebur sumyar tanpa dadi aja duntang wis anggeni keparat. Kagengan Nika Putra Yayi Manikmaya kados pundi sampun ngantos kawanguran wis anggeni mumpung tasih wujud badan alus monggo mlajar kemawon monggo Yayi kula dherekaken weladalah iki dewa-dewa do ngapa iki mula digdayane kliwat ukur ora pangling sing ning Iwang Pikulun Manikmaya Iwang Pikulun Nganika Putra lan Iwang Pikulun Nyama Dipati sing ninggal sandhangan kadewatan wujud jalma semantah ya yen ta pancen kaya mengkono aku trima karo lakon iki ya mangsa kala besok yen wis meka titi wayaning mangsa kala nggonku duwe kewajiban bakal tak lakoni kanthi tuntas tak bali nang Amarta aku Nika Putra Yayi Manikmaya kados pundi mboten kinten babar pisan bilih wonten tiyang ingkang nyidra utawi nyolong dhateng busaning kasingetaken wonten ing Gendhoga waduh
Lajeng kados pundi sinten ingkang mendhet kula piyambak boten mangertos. Dipun tiltik kayangan Suralaya mbok menawi wonten ingkang mantun ngagem busana. Tumuli sesinglon madeg Sang Hyang Guru wonten ing Suralaya Yayi. Netrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pinipanca wong wilahe ngawisna itu penama sidhem Kakang Resi Kaneka Putra berkencang Parudayang Pak Pong Buk Bolong kali codhe sapa sing gawe Punapi Adi Guru Yama Dipati wonten dawuh pukulun ora ngira babar pisan yen to kayangan begitu indah inggih malah ulun wis prapteng Karang Kawidodaren lho menapa Adi Guru sampun prapta Karang Kawidodaren? Sampun Kakang, kula sampun mandi bersama. Kalian para widodari-widodari Kakang. Adi Guru sampun gumujeng. Mangke ketawis nggih Kakang. Menawi ngaten lilanana kula nderek kalian panjenengan mapan wonten ing Karang Kawidodaren. Mboten kenging Kakang. Kakang Rada mboten entuk palilah saking panjenengan ulun manjing wonten ing Karang Kawidodaren. Kakang menawi badhe siram menika sampun kula cawisaken peceren. Lah rak tenan. Supados siram wonten ing papan mriku, Kakang. Wah, trondolo iki. Beneran rada kan kados ning peceren. Yama Dipati wonten dawuh. Piye? Pelem pertangga jiwa jambu kluthuk. Diponirmala apa wis samapta ing gati ulun badhe dahar. Inggih sampun. Nangka kopyok ya ana. Wonten pukulun. Wah, jan makanan kayangan jan werna-werna ora pati ndugek. Lho, Kakang Rada. Punapi iki? Kok wonten atonanu titah ingkang minggah wonten ing kayangan kanthi badan sukma nglembara. Menapa wonten Kakang saking mriki sampun ketingal. Sami menek Andorante. Sinten menika Kakang? Dipun tenggo mriki mawon Adi Pramesti. Laruta saking Gudha Sang Kurakala yen namotosa Sang Sri Kakang Kaneka Putra wonten dawuh Yayi Manikmaya mboten lidhok ujaring wong daplok cetha wonten tiyang ingkang wantun ngagem busana kadewatan kita sapa hus aja ngawuh gawar ngawur ulun Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah ya Sang Hyang Bathara Guru PMP. Kita sopi. Sapa? Kok wani munggah ana ing Kaiwangan Suralaya ngaku aku Sang Hyang Bathara Guru, undang-undangane Manikmaya Kaneka Putra. Aja ngawuh gawar ngawur. Kepengin mati mrupet mapan ana ing kawah Candradimuka. Kita sapa wani nganggo busana ulun? Ngawur. Iki busana le golek nang mall.
Walah cilaka iki. Iki Sanghyang Jagat Giri Pratingga Yamadipati. Wonten dawuh. Titah telu lebokke Kawah Candra Dimuka. Melajar Kakang Narodomaja. Kejar, kejar. Menika kok ngane-aneh temen. Menika rak Iwang Pikulun Mandik Maya to, Kresna ulun ingkang prapta. Lho, Iwang Pikulun Narada. Iya ya Kresna ulun ingkang prapta. Kok sami mboten ngagem busana kadewatan? Iwang Pikulun Nyamadipati. Iya ya Kresna aku ingkang prapta. Wah, dewa do mligung ing apa? Kresna ulun njaluk tulung kelawan kita. Lho, wonten napa Kulun? Kayiwangan geger sababipun nalika semana ulun ganti wujud titah sewantah wujud Nalindra Brahmana apa dene Nalindra ingkang gagah pideksa sayekti mung kepengin niat mambengi kareping wisanggeni nggone bakal njabel negara Ngastina lamun mboya ulun ingkang dadi palang sayekti negara Ngastina bakal bisa bali marang panguwasaning Pandhawa kang mangkono dewa bakal kewirangan merga Jangka Bratayuda ora kelakon Kresna. Oh inggih, lajeng nalika semana ulun nyingetake busana ning tengahing alas. Lah kok bareng ulun wis pudar wujude kaya mengkene, bali menyang alas mau busana wis ora ana. Ulun munggah ning kayiwangan ana titah ing ngagem busana kadewatan. Malah ora gawe tentrem nanging gawe kisruh marata coba. Bali martyu kundha manik mbleder kulit kacang. Wadah aku walan sak piturute ting slebar ora karuan. Lho sapa to ya iki sing dadi dewa iki sapa? Ngono langsung ya. Kita sing dadi Yamadipati. Ong welahing titah ulun Kresna. Inggih, Pukulun kula ingkang wayahipun Kresna. Iya. Bekti kula kunjuk Pukulun. Ndak tampa. Werkudara. Sopo iki? Mbaya dimatke nganggo netra batin, weruh to kowe. Wah, setan. Witro. Lah iya. Wah, Yamadipati. Apa Werkudara? Aku ngaturake sembah lan jotos. Wih. Sembah tok wae aja nganti nganggo jotos. Sapa sing wedi jotos Yamadipati? Kapok ora kowe. Ayo ganti ora. Sing kagungan busana ning kono. Ayo ganti. Lho ganti piye? Lho, apa dianggap aku ora weruh? Kowe ora Petruk to? Wah. Ngedep tasma dapure malah terus nembang ora. Ayo gawe wis. Wah, cilaka. Gunangan juragane siji iki ora iso piye-piye. Kancamu nang ndi? Teng mriko. Mengke rak tekan mriki.
Rumangsa kok doae ngae iki sing ngakon sapa? Bapak, ora ana sing ngakon sapa-sapa kok. Ayo. Petra Zaidan. Ulun bakal kondur makayangan. Aduh. Wis rampung. Sapa Petruk Tekle. Arep mabur mulai tubruk sisan mulai. La dalah. Lho dolot. Kresnae. Lah kok dadi yo pangun-pangun. Iwang Mikulun Marodo. Ayo. Lah putulun ger. Werkudara. Sopo? Gareng. Wah, rene cuwek matamu. Petruk piye Petruk? Ngerti kabeh. Wis ana dalan Petruk. Iki pleso, iki pleso ayo salin. Wah. Ya wis. Wah, lah trondolo iki. Dadi dewa rung tutuk kaya sekon salin. Ndara-ndara aku jan limpating kau. Kae kok ra sida landing. Bareng Brana Sinuwun Kresna kok terus mabur meneh. Iwang Mikulun Bathara Guru. Oh ngilang. Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng sekar mayang. Gong medun gong gundulmu atos. Ulun Sang Hyang Jagat Girinata. Iki wis konangan kabeh le, kae gek bubar gek wis mulih nang yoja. Mulai. Ya. Banjur manut ora. Iya, Pak member kuwi. Medun kok anjlok nganti mentul-mentul kaya ngono. Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng cinunggi datan awrat. Kresna, inggih kula Pukulun lungguh ngisor. Inggih ngestaken dawuh. Inggih ngestaken dawuh. Werkudara ndodok. Wah, sorry rasa ndodok ning aku ya. Sorry. Wong dewa kok nganggo sorry. Kresna. Sumurupa gandeng ketrima kang dadi urip kita. Ulun medhen kayangan yekti arep matedhake wahyu minul yang pribadi. Inggih Pukulun wahyu minul yang pribadi. Panjenengan jeneng kita ingkang kudu wajib nampa wahyu minul yang pribadi. Minul yang pribadi kuwi apa to sebabe dipun dijenengi wahyu minul yang pribadi? Mugi andadosna wilujeng islaminipun. Inilah Kresna sejati. Nusa dan bangsa harap menjadi satu. Usaha yang keras akan mendapatkan hasil yang lumayan. Lanjutkan. Jangan sampai cukup sekian. Ya, itulah wahyu minul yang tak keprok watu. Werkudara, Piye? kowe bakal ulun paringi wahyu. Wahyu apa? Wahyu Kresnawati. Anake Bubayem Werkudara. Sapa ingkang entuk wahyu Kresnawati wenang ndengkol cengelik Werkudara. Wah, Bagong. Nun, Ora salin tak janggal aidak kowe. enggak. Wah, keras iki jan. Kresna ngadeg inggih ngestaken dawuh. Kresna ki ngece suwe-suwe. Monggo Pukulun busananipun. Ya ulun tampa. Matur sembah. Niki sapine lanang apa wedok? Aja sembrono iki sapi andini. Wah, jual daging.
jual daging ngandini sakti. Kresna lungguh dhuwur. Inggih pukulun. Ngece. Wis salen kok inggih-inggih ora mau. Wis dibalekke sandangane. Sampun. Iwang pukulun monggo kula tindak mriki Iwang pukulun. Kresna elingna wisanggeni aja nerak pacak nerajang perbatang lamun to kasembadan jebul negara Ngastina mesti bakal kelakon penjangkan nanging asmaning dewa ingkang bakal banger bacin Kresna inggih ngestaken dawuh pukulun ulun kundur makayangan nderekaken sembah kunjung ngersa paduka Iwang Adi pukulun iya Kresna ulun kundur makayangan. Wisanggeni apa wae Iwang Pikulun Bathara Guru ingkang nembe wae tedhak ana ing Madyapada ana ing papan kene oh iya lah sak banjure Purnawakmu ing Ndarawati ingkang tinanggenah ngelekake karo kowe ya nggih aja kesusu mengko ana wakyaning mangsa kala dhewe ya Siwa Ndarawati aku ngestu padha Wisanggeni aja dadi cah bandel manuta karo wong tuamu iya Bapak Werkudara aku manut karo kowe Bapak Werkudara Wisanggeni anakku nggih cah bagus manut karo wong tuwa ya Wisanggeni iki pamanmu sawut jajar Mbumira tawu nek kula sedhiya wae ya ngelekke karo kowe rak ya ngono to Yayi inggih Kakang Mas Wisanggeni anakku cah bagus aja kaya ngono Wisanggeni aku dapungane sedewa kecilikan suarane Werkudara aku iya Ding wis ana malah njaluk didapuk bali ning Drapsila geni nyuwun pangestu wae ya Kala piye gaweanmu sing keri dhewe iki rampungno ya setan alas gaweane wong Pandhawa nganti gawe geger Ngastina ya belakno wah bali ora bali tak obrab arsa madangi jagat mungo-mungo sapucaking bukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mega lan gunung
pun paripurnandara ya wiwit purwa madya wusana samendang boten wonten ingkang karembit sakathahing lelampahan wonten ing jagating pakeliran menika namung kinarya kaca benggala ingkang sae wajib dipuntulat ingkang awon monggo dipun bucaling ing tebih. Kula nyuwun pangapunten menawi wonten klenta-klentunipun anggen kula ngayahi dalu kala wau wonten cewete ngatur wonten lepating duna dungkaping tanduk kula nyuwun pangapunten pribadi lan makili kanca-kanca. Mugi-mugi lestanten anggenipun sami nyambet pasderekan purnaning gati sura sudira jayan kangret so brasta tekame ulah darmastuti rahing sami makarya sami rahayu ingkang samya pinanggih. Apa meneh pun telas. Pokoke sedaya pinanggih wilujeng selaminipun nggih, Dek.